Utara. Iya. Sing ngati-ati kan? Iya. Iki jenengane sing edan jarene. Apane kowe sing edan? Jenenge grup kentongan laras edan. Wingi wis takoni anu sekang ndi grendeng arep nganggo laras gendeng ora gelem. Iya, dadine edan. Dadi edan. Ora apa-apa sing penting ora pada edan. Oke, iya. Bapak Sarto. Sarto Endo. Sembuyung bina langsung maupun Bapak Jemaat Purwokerto Utara Pak Kompresus Pamuji Rudiato MM. Iya. Kentongan Laras Eden. Selanjutnya pun